Hadirin yang kami hormati, selanjutnya ceramah agama yang kedua yang akan diasuh oleh Haja Uci Nurul Hidayati dari Pasuruan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai bini sepuh, wabil khusus para bapak kiai pengurus jamiah Nahdlatul Ulama, khususul khusus panjenenganipun al mukarram bapak kiai haji Agus Ali Masyhuri, al mukarram bapak kiai haji Nur Kholis Mustari, panjenenganipun para bapak kiai ibu nyai ingkang dalem nyuwun pangapunten boten saged nyebataken sunggal-sunggal, langkung-langkung sohibul hajah, keluarga besar almarhum wal almarhumah wal maghfur laha ibu hajah Rahmawati, abah haji soleh beserta segenap keluarga, boten kula sebut saya pun nggih, hadirin hadirat tamu undangan rahimakumullah, alhamdulillah Hirobil Alamin. Sonten niki suwe ora jamu, jamu pisan godong salak. Ngapunten kula panjenengan suwe mboten ketemu, tibake ketemu pisan suarane enak. Kok serak sih? Serak niku panjen gewes wayahe. Wis wayahe umure suwida kurang didik. Perasaan koyok petang bolo limo. Ya Allah, nomor kali ngapunten undangane rada laris Ustaz. Kula terima kabeh bumbung bayu. Mangkane mungkin nek kula matur, kula nyuwun agung pangapunten nek santene mbribeni. Siang niki kula sangat terharu, Masya Allah. Mulyane almarhumah Bu Hajah Rahmawati dimulyakaken keluarga, dimulyakaken putrane, sampai kaya ngeten iki kula ngeten, muga-muga awak dhewe lek duwe anak putu iso mulyakno kula jenengan sing sampun mboten wonten benjing-benjing. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sami-sami nyenyuwun dateng ngarsanipun Allah Ta'ala, mugi-mugi dipun paringono barokah. Ala hadhihi niyat al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin,
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati. Amin. Salajenge monggo sami kentun salam takzim dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan diaku dados umat nggih Bu nggih. Benjing kepanggih ngeten malih teng dinten kiamat. Bersama anak cucu keluarga para guru para kiai dek ngajeng piyambak wonten Kanjeng Nabi menawi nurut dawe Gus Ali Kanjeng Nabi umpama keretan uteng ngajeng piyambak burine para sahabat wingkinge male para tabi'in wingkinge male tabi'ut tabi'in wingkinge male ulama il amilin wingkinge male para ulama, para kiai, para ustad buri dhewe pulau kali jenengan. Pokoke katut nggih. Monggo maca selawat tapi kula pingin lagu zaman now. Ya asyiqal mustafa basyir binain. Sik menengo dhisik. Aku tak ngecek kira-kira iso apa enggak wong-wong nggih. Menengo tak cek iso apa enggak nggih Bu nggih monggo kula musik dhewe dhisik bismillah ya asyiqal mustafa qadar kan guyu dhewe perasaan soale selawaten iki lagu jaman now lagu jaman sak mangke sing muni tak delok akeh jaman old jaman biyen ya Allah tapi semangate luar biasa Bu tepak muni as-safa mang muni kabeh koyoan as-safa maru tak delok kan didi lu mangabe kok gak podo dadakno. Berarti mboten hafal nggih Bu nggih? Nggih. Ya gak apa-apa jane gak hafal. Nuwun sewu, tapi niki insyaallah. Keuntungan kangge kula panjenengan umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang seneng tumut jamaah. Tumut kumpulan. Tumut rombongan, tumut majelis kaya ngeten iki. Jam'iyah tahlil wonten apa mboten? Jam'iyah tiba. Jam'iyah ziarah wali. Ziarah haramain Mekah Madinah. Termasuk jam'iyah khol kaya ngeten iki. Insyaallah masih mangape gak podo. Mlebu swarga bareng. Amin. Jari Pak Banser Bu Uci saiki dadi panitiane swarga ta. Kok iso mangape gak padha mlebune bareng mergo dadi sak rombongan. Sing matur sanes kula. Sing dawuh Gusti Allah. Bismillah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum jannati zumara benjeng tenggene dinten kiamat tiang-tiang engkang sami takwa dateng pangerane at-taqwa hiya al-imtithalu awamirillah sing nglakoni sedaya perintah Allah
wajtinabu nawahi, ninggalakan sedaya larangane Allah. Ini karci sih. Benjing tenggene dinten kiamat bakal dilebetaken swarga, mlebete swarga bareng-bareng karo rombongane Allahumma. Allahumma amin. Tapi masih sakit mlebu swarga mangape gak podo. Nggih mboten enak oleh melok lomba gak oleh juara. Buka podo mangapi. Monggo saat ini matos selawat mangapodo. Lagu zaman now. Salawat burdah Imam Busiri. Ya Rabbi bil Mustafa. Niku nggih. Ayo monggo Mas iki mangapi wis podo iki insyaallah. Monggo nggih Bu nggih. Bismillah. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasi waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hauli tahami. Alhamdulillah. Sakjane wau pun cukup. Cuma kula niat taatan dateng guru kita Gus Ali, kula sik dikongkon menyanyi. Dadi kula niki mikir-mikir aku golek lagu apa ya kira-kira sing enak cocok nanti lho Bu nggih. Wis kadung niki wau. Lho kanca jam yang ngeten iki besok tekane sampai teng dinten kiamat. Insya Allah. Mulane kula kali Bu Hajar Rohmawati kali jenengan sedaya kula lek pengajian niku dawe Imam Ibnul Jauzi niatono kon golek kanca jamiah. Merga kanca jamiah iku iso ngekei diizini Allah ngentas teko neraka nang swarga. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Ngeten. Ngapunten sing kadang nggih niki drama, critane drama tapi asline hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benceng lek empun tiang-tiang ahli swarga mlebet swarga, golek kancane. Golekin macam-macam, ana sing model Ayu Ting Ting. Kemana? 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 Menengo iki aku mang mari sontek cek tasih Allah. Alhamdulillah. Nuwun sewu, cek groyo kula Bu, mule mantun sontek, kan kenging flu aku dibel. Tekan dining aku teko dokter ning Juli aku sontek groyo cek ana awak kula ngoten Bu. Niki percobaan. Ana sing model Rita Sugiarto. Golek ini ngeten. Hari ini lagi tes-tes suara cek. Coba kula buka, kula lagi suara ku serak. Gak sido lagi serbatan serak, kula terusakan. Saya umumkan. Lu kan golei. Pada bulan. Pada bintang. Diterusakan. Mau dilanjut? Bagaimana yang belakang? Oke. Okay. Dinane niki kula golek kanca ngaji. Sing biasane ngantuk. Mulai diterusno. Kalau ada waduh isa datang. Kalau bisa saman kok isa sih? Untuk sahabat dunia tidak perlu kaya.
Cinta dari muda sampai tua. Jat terus no. Lek asline niku ngeten. Bareng pon mlebet tenggane swarga niku sing digoleki kanca jamiahe pian. Basae ngeten. Ya Rob, Gusti Allah, teng pundi kanca kula? Biasane nek tahlilan sareng kalih kula ya Allah. Biasane lek kula udan ajenge mboten mlebet dinteni kula ya Allah. Sakniki nikmate swarga ecane kaya ngeten kanca kula kok mboten wonten. Teng pundi ya Rob? Nangis. Mulane kula kepingin ngeten iki jenengan aku dados kanca jenengan nggih pundi? Jenengan nggih kula anggap kanca kula. Bek mene-mene niki niru dawe Imam Ibnul Jauzi wau. Bek benjeng-benjeng panjenengan mlebu swarga dhisik. Allahumma tolong jenengan padosi kula. Lek gak ana aturna teng Allah, pundi kanca kula Bu Uci ya Allah. Nek kula dhisik sing mlebet swarga, jenengan kula padosi. Lek mboten wonten kula aturaken teng Allah. Mulane kanca kalih Bu Hajah Rohmawati almarhumah niku nggih penting damel kanca dawe Gus Ali kala wau. Nggih Bu nggih? Ya Allah, cari malaikat. Kon ku golek ya ketemang rebut ae. Ngalor ngidul. Mari kon golek rata. Sampun. Nek jedeng-jedeng kono. Lho. Swarga enten jedinge napa mboten? Koyoke gak ono ya. Masa ono jeding pesing-pesing gak ono nggih. Tajri min tahtihal anhar, sungai-sungai. Tapi napa mawon sing geter ndek ati kula jenengan, swarga lebih indah saking niku. Masya Allah, digoleki jarine niku nih, dek gane Quran ku keterangane api-api tok di swarga. Salah setunggalnya sing penjana apal, bismillah. La yasma'una fiha lagwa sing ngono gak pati nyaut. Jare Kartolo. Gedhang klothok isine akeh kudanan awak adem mripat ngantuk makane lambene. Kula baleni sautana apa Bu, aku lho groyo. Gara-gara ngombe pil kegeten paling iki pilih. Ya Allah, kula baleni sauti nggih. Allah semangatnya dzikir bismillah la yasma'una fiha lam wa anatthima lho engko dhisik rek durung mari ya apa jare tambah serak swaraku. Saman ki repot ndok. Wayahe nyauti gak gelem muni dadak wong sing ambekan kesusu ae. Dirantos Bu, lek pun ngeten, Allah lek dereng ten ngeten masih mandek menengo. Lha baleni ngrantos komando nggih. Awas. Bismillah. La yasma'una fiha lam wa enak yakin gak ketoro masih akeh kreditan deh sampai ya. Alhamdulillah lu akeh kreditan nih kok alhamdulillah
Mugi-mugi ndang saged ngelunasi Allahumma. Dan jopok maneh Allahumma. Mugi-mugi pinaringan rizki ingkang kathah halal barokah. Ya Allah Gusti, menawi ingkang rawuh sonten niki wonten sing gadai tanggungan utang, mugi panjenengan gampilaken ya Allah nutup sedanten utangi. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paring hasil hajati. Sugih sing angsal ridani Allah. Khususnya sahibul hajah. Al-Fatihah. Dadi sing ana ndek swarga indah-indah tok. Lek tukar-tukaran koyo lara ati dawuh Gus Alu gak ana swargane. Pasti ngeten iki swarga. Lek muni ngeten, alhamdulillah Dek ya. Iku mangkan udan aku ya gak muleh. Ana Gus Ali tibake Ibu Uci kula sik ceramah ngono sik tak dawane gregeten aku ndelok. Jare sijine. Lho iya ta. Iki mang berkate kan wis dikekno kabeh ngene Adik. Tibake aku tak kenekno. Jare kok ngono pinggir dadak Dek pinggire iku mang mara. Ya Allah, tentekan aku Dek. Umpama ya. Terus muni ngeten. Tapi alhamdulillah gak apa-apa durung rezekine mara dilungkas aku diteri nang ning Kaji Suli iki alhamdulillah swarga. Lek ngeten neraka. Ketenang. Sing ngedum jajan. Koyo anu ngono Dek, aku lu njaluk lho Dek kok merono-merono marung dibenekno tibake wayahe aku gak oleh tak sikut nang numplek berkate kapok. Ceramah iku Buci sing suwe. Iya, terus apa? Kon gak tau ora ta? Gak tau ora ya pisan kito aku. Tibake wong lho gak pate ayu ya. Pokok sembarang ku sing bagian sing enak-enak nggih. Mulane kanca jamiah dawuh Gus Ali mang sing wutuh aja lara ati, aja iri, aja dengki. Pun niki tutuk sampe teng swargane Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dawet yang niku sampun ya Allah. Sampun kula padosi tapi mboten wonten. Gusti Allah dawuh ngeten. Lek panceni kanca jamiahmu iku gak ono. Ake saiki berarti kancamu ana di neraka. Budal nang neraka tak kei izin syafaat angkaten tangane kancamu teko neraka dilen nang swarga atas izine Gusti Allah. Allahumma ya rabbal alamin. Mulane sing rukun aja iri, aja dengki. Insyaallah nggih Bu nggih. Sembayang limang waktu nah, syaratnya ngelakoni perintah Allah, ngedoi larangannya Allah, melebu bareng sak rombongan nggih. Mriki wonten jamaah rombongan tahlil wonten nggih. Lek anu kadang-kadang enten lek tepak posan jam ya salatul lail, salat dalu nggih. Ya Allah iki notok nanang dawe Gus Ali kula sampe blakrak muni ngeten iki Bu. Alhamdulillah. Lek pun koyok sak awak dhewe golek sangu nggih koyok wau niku. Ojo gelek-gelek turu-turu bengi ake-ake. Engko lek wis wayahe turu gak tangi-tangi kok. Nggih Bu nggih. Wis wayahe saiki njaluk ndongakno donga nang gene Gusti Allah taala. Muga-muga anak putune awak dhewe iso nerusno kaya keluarga niki nggih Bu nggih. Awak dhelek mati lho ditahlili. Soale sakniki wong arek iku makne gelem tahlil, anake lho gak gelem tahlil. Kadang nggih arek teko tangga saiki. Kula dikatenaken, sampean ku manene lapo kade ana khol, lapo kade ana khol. Gak kira tutuk dongan nang wong mati, kula warang ngeten, jare aku tutuk. Kok iso ning? Iya ben aku kirim Fatihah gak tau dibalekno mbek malaikat. Kula dilakaken ngeten, mesti wong muslimat ku ngono. Gak atik dalil, gak atik dalil, gak atik Quran, gak atik hadis. Ayo dalil mbek Quran mbek hadis kula muni ngeten. Kadohan lek Quran mbek hadis. Umpama donga iku gak tutuk nang ahli kubur. Ala apa Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha garwane. Ya Aisyah, nek sampean liwat dek kubur, ayo sampean ulu salam dongakno nang wong ahli kubur. Assalamualaikum daro qaumim mu'minin. Langgatan nggih Bu nggih.
Umpama gak tutuk lah apa ngongkon dungo. Dadak jawab larini. Kok gak kerungu jawabane salami. Lu kon ngaji di endi? Di internet buka onek di kono luas. Oh kiai muka apa kiai gepeng. Kon kin seh internet mbah Google karo nyai WhatsApp yang ini ki gara-gara. Rungokno ya jare kiaiku. Sing praten murui aku dongane salat, dongane wudu iku ngendika salam ana telu. Satu, salam wajib dijawab. Salam napa? Ketika pertama kali bertemu. Kayak kula wau ayo. Muni assalamualaikum sampean gak jawab. Lah gak diterusno warahmatullahi wabarakatuh. Prasa kula emong mertamu di omah ya mek ngono tok. Assalamualaikum. Ayo, lah mau seorang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mestine ngono, tapi lek umum lah assalamualaikum nggih. Salam pertama wajib dijawab. Dua, salam boten wajib dijawab. Pundi salame imam tempat sembahyang. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tata ana wong pandaan ngene. Waalaikumsalam cak imam. Nomor tiga, awak dhewe ana salam sing gak kepingin kerungu jawabane. Duwon sewu liwat kuburan, setengah 10 bengi mulai tahlilan. Kanca gak ana udane gremis PLN mati lampune. Tas ana wong mati oleh rong dino, kabare tabrak lari gak ero sapa jenenge. Liwat ngarepe kuburan uluk salam, assalamualaikum darakaumil mukminin. Kira-kira pingin kerungu jawabin apa mboten? Lalek dijawab, waalaikumsalam. Mang mula teng Gus Ali dikenken sing gelek ngaji pikirane cek jembar dikai petunjuk nang Allah gak gampang ngilokno wong liya. Ngoten nggih Bu nggih? Lho niku lho sing dijalukno teng Allah. Muga-muga anak putune awak dhewe kula upet paumuni nang ning kaji suli, ning kaji. Muga-muga kula saged ketularan. Hormat nang wong tua kaya ngeten ya Allah. Amin amin. Lek awak dhewe mati muga-muga ya dihormati karo anak putu. Ngoten Bu nggih? Soale awak dhewe ga iso apa-apa Bu. Sing iso niku nang mung Allah. Aja kate ngatur anak. Anakku tak jek kene nek sekolah kene meneh cek dadi ngene ga iso. Wong ngatur nafas lho awak dhewe ga iso. Nggih napa mboten? Pancen malaikat saiki lek jabut nyawa rodok sembarangan Bu. Tak delok-delok iku ya Allah, wong gadhek lare lu mati. Masih gak ada corona yang mati. Lawak dewe itu sakti. Wong pandaan bakso rudal diuntal. Bakso granat yo gak masalah. Mangan tong seng yo. Apa-apa tong ambil seng dipangan. Ya Allah jangan kunci. Bantuin lo ngelak kunci yo gak apa-apa. Kita wih Gus Ali ojo wedi nemen-nemen. Tapi yo kudu waspada. Kabeh sing gak ada Gusti. Awak dewe gak iso apa-apa. Ngatur nafas lo gak iso. Kula delok sing mati ku tiba sing lemu-lemu. Berarti wong lemu iku matian rek. Aku yo gak medeni, aku dhewe yo lemu. Sing guru-guru ana ndek gene jogle kok cok mesem. Paling ngene, selamat aku guru. Jare malaikat tambah guru tambah gampang cuklek-cuklekan iki wong. Ngatur nafas lo gak iso. Apa maneh ngatur anak? Apa maneh ngatur bojo? Terus ya napa buji? Sing iso ngatur niku Gusti. Awak dhewe ga iso apa-apa. Sing maha iso apa-apa Gusti. Allah mulane ayo nyedhek nang Allah donga. Sing panggenan gampang dikabul donga. Wau nika Bu nggih. Utamane lek kaya kula samane semolahi ayo wis setengah telu bengi nglelir saged napa mboten? Terus teng pundi? Olah nopo? Mari pipis. Hei, cawi odise. Oh, kompros sampean iku. Ora langsung turu maneh. Begitu mlebu nang jeding, malaikat nggo pulpen karo dluwang. Nggawa waduh kate njaluk apa iki rek? Dinteni gricik-gricik-gricik-gricik suwe dadak gak metu-metu. Kok wong kene muni, lho niki lho sing Gus Ali pesen wau.
Sekian lama. Sapa ngongkon rusno? Aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Kedatanganmu ku tunggu. Telah lama ku menunggu. Diterusakan. Mau dilanjut? Bagaimana yang belakang, oke? Mari niki langsung modho niki menuhi dawuh Gus Alido. Marilah Bapak dan Ibu. Cengkoke lek gak juara Akademi Dangdut ka iso iki. Senantiasa berdoa selalu. Mentar gak pedot suaraku kira ya Allah greweli. Doakan anak dan cucu agar hidupnya mendapat restu. Siapa yang munajat memohonkan rahmat, tentu kan dapat derajat. Allahumma. Yang malas berdoa meskipun usaha, tidak akan barokah. Moga sarang mas. Ya Nabi salam, salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam, karo malaikat sangkano katin dungo tetap metu teles kabe diturno boten tegene sajadah ustaz balik nang kasure meleding ngentut gawe dene gak lumrah kodok cari malaikat ya Allah arek iki rek salah gak sembahyang aku dituti cari kepingin anake dadi dokter lah kok boe meluker. Jare kepingin utangnya sing akeh ndang entek lah kok gak melek. Pun wayahe awak dhewe sing kata cedhak teng Allah kados dawuh Gus Ali wong lho Bu nggih. Kula namung saking taatan dhateng Gus Ali ngaturaken iki mawon. Ibu-ibu, bapak-bapak, karena saya lihat duduknya sudah tidak jejeg lagi dan meripate karek sak sodo-sodo. Mugi-mugi engkang kula aturaken kesarengan hidayah saking Allah taala. Sampun kondur, sak derenge ditutup kalian doa. Wa akhiron, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.